Sekarang kita menghadapi atau istilahnya era pengurus baru yang akan dilantik pada hari ini. Yang terpenting yang perlu saya sampaikan bahwa pengurus-pengurus baru yang dilantik ini harus betul-betul tanggung jawab dan mengerti program pertama kali didirikan Fatayat Nahdlatul Ulama. Fatayat Nahdlatul Ulama didirikan tanggal 24 April 1950 atau ketepatan 7 Rejab tahun 1339. Didirikan melalui beberapa proses, harus lobby terhadap para petinggi-petinggi Nahdlatul Ulama karena memang pada zaman itu kegiatan-kegiatan wanita masih terlihat asing. Namun dengan berbagai lobby, dengan berbagai diskusi, akhirnya diterima dan diresmikan pada tahun 1952 pas muktamar di Palembang. Memang para hadirin hadirat yang kami hormati, perjalanan wanita mulai dari awal sebelum Islam ini sangat buruk sekali, bahkan setelahnya ada Islam tapi dengan budaya dan tradisi yang sangat kental, wanita juga nasibnya tidak begitu baik. Kalau pada zaman jahiliyah, wanita itu diperdagangkan. Jadi siapa yang mau, jadi diperdagangkan, siapa yang mau membeli mahal, ya dikasihkan. Bahkan istri saja kalau memang ada orang yang mengendaki mau dengan harga mahal bisa dijual kepada orang lain. Itu pada zaman jahiliyah. Dan sehingga dalam zaman jahiliyah itu kalau ada orang memiliki putri, anak wedok, langsung dimakam hidup-hidup, ditanam hidup-hidup karena malu menanggung punya anak wanita. Tapi alhamdulillah pada datangnya agama Islam ini mensetarakan antara laki-laki dan wanita dengan dawuh ya ayyuhan nas ittaqu ya ayyuhan nas ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa ja'ala min napa nika ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Inna khalaqnakum, aku menjadikan kau semuanya min zakarin wa unsa, dari laki-laki dan wanita. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila, dan aku jadikan beberapa syu'ub, bangsa-bangsa dan qabilah-qabilah, suku-suku, lita'arafu, agar saling mengenal. Dan di antara kalian semuanya, baik laki-laki dan wanita, baik itu suku apapun perbedaannya, tapi kenyataannya inna akramakum indallahi atqakum. Laki-laki tidak lebih mulia daripada wanita di hadapan Allah kecuali dengan takwanya. Wanita tidak lebih mulia daripada laki-laki di hadapan Allah kecuali takwanya. Tapi setelahnya ada dalam agama Islam dengan pengaruh budaya, ini nasib wanita juga kurang menyenangkan. Karena banyak beberapa orang yang menafsiri ayat-ayat yang memang sesuai dengan kepentingannya masing-masing. Seakan-akan wanita itu hanya difungsikan untuk pelampiasan suami. Jadi tugasnya untuk istimta, untuk senang-senang, macak, mapan, mana. Hanya niku mawon. Apalagi seperti budaya-budaya ten India, kula wis dadi manten kudu melok sing lanang, harus manut dengan apapun yang telah diperintahkan yang oleh laki-laki. Perlu kita ketahui, para hadirin, para hadirat yang kami hormati. Kita itu di dalam ajaran Islam ada kalanya fikih, ada kalanya akhlak. Sedangkan dibentuk organisasi Fatayat Nahdlatul Ulama ini tujuannya untuk mendidik agar supaya pemudi Nahdlatul Ulama menjadi orang yang berakhlakul karimah. Loh, akhlak dengan syariat dengan fikih kok nggak sama? Memang akhlak tidak boleh bertentangan dengan fikih, akan tetapi akhlak tidak harus cocok dengan konsep fikih. Fikih itu hanya dalam rangka difungsikan ketika dalam rangka saling berebut. Fikih itu difungsikan dalam rangka ketika saling menuntut hak, gak mau melaksanakan kewajiban. Fikih itu difungsikan ketika tanazuk, saling geger, saling berebut. Sebelum kita berbicara fikih, mestinya yang didahulukan adalah tarodin, adalah akhlakul karimah, saling sharing, saling musyawarah, saling kesepakatan bersama. Itu sing perlu didahulukan di dalam akhlakul karimah. Makanya dawuhe Allah Ta'ala wa asyiruhunna bil ma'ruf. Kata ma'ruf itu tidak ada batas. Karena ma'ruf itu ukurannya pantes. Pantes itu yakhtalifu biikhtilafil askhos wal azman, akan selalu berbeda-beda dengan situasi dan kondisi juga domisili. Dan perlu kita ketahui, di dalam Islam predikat wanita itu sangat luhur sekali sampai Kanjeng Nabi mengatakan al jannatu tahta aqdamil ummahat. Jangan salah di dalam menafsiri ini. Surga di bawah telapak kaki ibu. Jangan terus mencium kaki ibu karena di bawahnya ada surga, bukan. Surga di bawah telapak kaki ibu artinya kaki itu digunakan berjalan. Maksudnya maju mundurnya penghuni surga, banyak tidaknya penghuni surga itu terserah maju mundurnya akhlaknya ibu. Makanya dikatakan oleh Syekh Khalil al ummu madrasatul ula. Ibu itu adalah madrasah, tempat belajar yang pertama kali sebelum pendidikan formal itu adalah ibu. In a'datta su'aban ya a'datta su'aban thayyibah. Kalau ibu bisa betul-betul mempersiapkan diri di dalam mendidik anak, maka akan berarti mempersiapkan generasi suku bangsa yang berkualitas, yang thayyibah, yang bagus. Kalau kita menengok sejarah yang sekarang ini, rumor bahwa surga ibu, surga perempuan mengikuti pada laki-laki. Ini tidak benar. Jadi tidak bisa dikatakan surgane wong wedok melok wong lanang. Nrakane wong wedok, wong lanang melok nggih mboten. Walaupun memang kebiasaane lek wong wedok neraka terus akhirnya wong lanang iso melok nang neraka ya biasa. Terus wong wedok iso, wong lanang swarga, terus akhirnya istri bisa masuk surga juga ada, biasa. Mulane kula tasih inget, tasih ten pondok waktu niku saya ikut bahtsul masail di wilayah Jawa Timur, tempatnya ten Blitar. Tapi saya masih belum jadi penghuni Blitar. Niku ten STM mriko, tapi saya masih ikut anu, masih menjadi utusan dari Kediri karena saya belum masuk di NU Kediri, sebelum masuk di NU Blitar saya sudah menjadi pengurus NU di Kediri kota selama 95 sampai 4, 98, 99, 99 saya pengurus wilayah, terus 2002 masuk di dalam katib di Nahdlatul Ulama Kabupaten Blitar, mergo tahun 2000 kecantol wong Blitar. Ya akhirnya ya malah ngeten kok, Blitar dibae nyantoli dibayar. Nah, waktu itu saya kumpul bersama-sama kiai-kiai. Ya kiai sepuh termasuk Kiai Hafid, Kiai Anwar Mansur waktu niku. Terus wong sepuh niku gojlokan. Yang intine untuk memberi spirit cah-cah nom-nom itu ben ndang gelem rabi. Nah, ini waktu saya waktu dulu niku memang belum beristri dan saya beristri niku masih mengikuti Golkar, golongan kasep rabi. Mergo saya berangkat itu setelah tinggal umur usia 33 baru melangkah. Niku digojloki ngeten, diceritani tapi mboten temenanan ora bahwa besok niku enek kiai arep mlebu swarga digandoli karo begenggek. Gak oleh. Lah napa iki? Mergone begenggek niku asale njaluk dirabi kiai, kiai ini gak gelem. Sing akhire frustasi malah jadi ngono kae. Lagi yang nyebabno adalah kiai, umpama dirabi kiai kan dadi bunyai. Dan dadi bunyai kan ya malah sregep ibadah kaya dene kiai aku kira-kira kiai ini. Lagi gara-gara kiai ini niku malah dhek malah dadi wong elek. Moko gak trimo kate mlebu swarga gak oleh. Mergo nyebabaken dadi begenggek. Wis keke-keke diloni. Nah, terus ngalih ngoten mau wis ora wani digojloki karo wong tuwa-tuwa ya ora wani jawab. Nah, engko jawab ya suladap. Nah, terus akhirnya kula golek tempat liya ngoten mawon, wis ora wani niku di gojloki terus. Pancene nggih ngoten, yang sing paling sik enom sing urung rabi niku bakal gojloki pun biasa. Lah ini biasa pancene lek terus dadi bojone kiai mari sregep, tapi mboten. Kenyataane Nabi Nuh alaihi salatu wasalam wis dadi nabi, istrine yo kafir. Nabi Lut yang sudah jelas nabi, istrine yo khianat. Istrine yo kafir. Sedangkan Raja Fir'aun yang ngaku-ngaku pangeran, cara gampangan maksiat wis paling gede lah Fir'aun itu. Ternyata istrinya yang namanya Asia, istrinya Fir'aun itu mergo akeh. Niku nggih ahli surga. Asia itu wong taat dhateng Gusti Allah. Lah kenapa kok mau dirabi karo Fir'aun? Masalahnya kalau tidak mau dikawini Fir'aun, nanti keluarganya akan dihancurkan semuanya, akan dihabiskan krono Fir'aun mempunyai kekuatan yang luar biasa. Bahkan ngaku pangeran, siapapun yang berani nentang Fir'aun maka akan hancur. Kemudian Asia dilamar Fir'aun, dia mau karena menyelamatkan keluarga. Jadi wong sing solihah ini ngoten, walaupun mengorbankan diri demi orang tua terpaksa harus mengikuti, nyelametno wong tua. Akhirnya walaupun dia nggak cinta tetap mengikuti. Ini muga-muga di respon oleh anak-anak muda kita. Krono wong tua wis kadung pitung, wong tua wis sepakat. Nah, terus dia nggak seneng ya demi orang tua tetap tandang ae. Sedangkan rasa cinta nanti kan tumbuh sendiri. Ini padha kalih ibu-ibu biyen kan yo sing gak rasa cinta karena nikah hanya terpaksa, terus akhirnya kan nggih suwe-suwe kan yo seneng kok, eh. Enak toh? Nah, nggih, dia sing terpaksa kan yo toh. Nah, terus orangnya terpaksa, terus suwe yo tresno jalaran sangka kulino, suwe-suwe yo tibake yo penak to manut wong tuwa kan. Dan niku Asiyah ki ngoten. Tapi beliau berdoa, "Ya Allah, kalau terpaksa saya jadi istrinya Fir'aun demi keluarga saya, ya Allah, maka agama saya selamatkan. Saya mau jadinya Fir'aun kalau istrinya Fir'aun, kalau kau jaga agama saya." Akhirnya kalau Gusti Allah disembadani, agamane dijogo, Fir'aun itu mboten saged menyentuh dateng Asiyah. Golek wis nyentuh dianu ngoten niku wis ora sida tangi. Panyentuh ora sida tangi. Nah, akhirnya mboten mampu nyentuh Asiyah. Golek demenenge dipeksa niku karo Gusti Allah diganti wedhus. Mulane ketok Asiyah, tapi asline sing dikumpuli karo Fir'aun niku wedhus. Niku karomahe Asiyah. Ternyata Asiyah yang menjadi istrinya Fir'aun tidak berubah di dalam agamanya, masih mampu mengendalikannya. Mulane panjenengan pun juga demikian, walaupun suami ini nakal kaya apa, mendablek kaya apa, jangan sampai bisa mempengaruhi agamanya istri. Ini program dari Fatayat Nahdlatul Ulama, menjaga bagaimana istri tidak sampai terpengaruh dengan suami yang akhlaknya tidak bagus, tapi bukan berarti harus pisah, enggak. Ini penting. Termasuk wanita-wanita yang sukses, yaitu Robiah Adawiyah. Robiah Adawiyah, masya Allah, wanita yang sangat sempurna. Setiap hari hanya ibadah saja, tapi ketika waktu malam beliau niku maca, mampu wangen-wangen, cuantik, terus datang suami ini, "Pak, Pak Yai, panjenengan ngersakaken kula napa mboten dalu niki?" Ajal lo tekok, "Yakin panjenengan nate mboten ngoten niku?" Nawakno ngoten, "Pak, sampean ngersakaken kula mboten ngeten niki?" Wah, niku ganjarane luar biasa. Nggih. Nah, niku wah, tapi urung enek. Insyaallah niku di PAC kene ora enek sing gelem nawakno ngoten. Niku ganjarane gedhe. Ini masak sing apik terus matur, "Pak, jenengan dalu niki ngersakaken kula napa mboten? Kalau mboten ngersakaken, kula nyuwun izin badhe sowan dhateng ngarsa dalem Allah." Golek dikersakno ya ibadah terus, niku Robiah Adawiyah. Robiah Adawiyah niku dimadu kali suamine. Niku lek pas wayahe gilirane nang nggih mbok liya, mbok nom, wah, niku sing lanang niku di lambeni, dikei lenga wangi, dijasi surbane, di gantengno pun, "Pak, lah kene. Nah, iki jang sampean ndang rono, ndang dinteni adik," mesakno lho to. Niku ora kaya PAC Salapura. Lek partai PAC Salapura warna maca, "Lho, nang kono." Wis maca titik wis budal nang kono. Ngoten niku nek ngene ini PAC Salapura niku mboten, masyaallah. Niku akhlake Robiah Adawiyah. Dan akhlaknya sang ibu ini akan menumbuhkan generasi-generasi yang baik, sebagaimana dawuhe Kanjeng Nabi, al jannatu tahta aqdamil ummahat. Mergo niku termasuk ibu niku adalah madrasatun ula, madrasah yang pertama. Anak-anak itu karakternya semuanya dipengaruhi dari ibu. Mergo sing paling cedek niku ibu. Wis. Balik. Lah, terus tugasnya wanita niku nopo? Memang kalau dalam cara fikih, untuk ngurmati anak, cuci, terus masak, semuanya niku bukan tugas wanita. Wanita niku gur masak, mapan, manak, niku tok. Lho, setelahnya manak niku pun mboten gak ada kewajiban napa-napa malih. Gur hanya labak mawon sing diwajibaken, yen niku susu yang pertama. Tapi kaulin niku sampai 3 dina tok. Setelahnya itu tugasnya suami. Niku urusan fikih. Urusan fikih, kalau sang istri keluar tidak boleh dengan suami, haram, bahkan jamaah mawon haram lek dilarang harus suami. Itu urusan fikih. Tapi di dalam akhlak boten. Di dalam akhlak kita mengedepankan saling ridho, saling sepakat, saling mau. Rono Gusti Allah ndadekno kewajiban seseorang ini sesuai dengan karakternya. Contohnya, mulai zaman biyen didhawuhaken sing wajib nafkah niku suami. Niku sing kewajiban nafkah suami, sing wong wedok niku wau hanya macak, manak, mapan niku mantok. Sing nafkahi nang anak, sing ngadangno barang bapak. Tapi kenyataan dalam realita mulai zaman Kanjeng Nabi sampai sahabat, bahkan sampai sekarang, prakteknya tidak seperti itu. Bahkan putrinya Nabi Muhammad SAW yang namanya Dewi Fatimah pun itu malah justru beliau sing masak, beliau yo kerja. Ini yang perlu kita bina. Padahal sudah tahu kalau yang kewajibannya memberi nafkah itu suami, tapi ternyata sing ngekei nafkah itu bukan Sidina Ali memberi nafkah kepada Dewi Fatimah, malah justru Dewi Fatimah yang bekerja. Tidak hanya itu, Rasulullah pun gitu. Mestinya Kanjeng Nabi memberi nafkah kepada Dewi Khadijah, tapi kenyataannya malah justru hartanya Dewi Khadijah ludes digunakan perjuangan oleh Rasulullah. Lho, niki napa melanggar syariat? Enggak. Wong فإن طبن لكم فكلوه هنيئا مريئا. Memang lek wis tek wong wedok, wong lanang gak oleh njukuk, tapi فإن طبن لكم, lek wong wedok ikhlas ya فكلوه هنيئا مريئا, panganen gak apa-apa, ikhlas kok. Kita tahu Sidina Ali Karramallahu Wajhah, dalam suatu hari beliau mantun dugi pengajian, injing-injing rawuh. Terus takut datang dari Fatimah, "يا بنت رسول الله، أعندك غداء?" Wahai bintu Rasulillah, sampean duwe sarapan pagi napa mboten? Mestine lek cara dialog fikih, lho, sing wajib nafkah iki sinten, sing wajib masak sinten, kok malah justru panjenengan teko napa duwe sarapan? Lha, mestine kan ngoten lho ini. Lah, di situ Dewi Fatimah dakwakan, "يا ابنة عم رسول، ما في غداء." Demi Allah, saya tidak punya sarapan pagi. لكن عندي ستة دراهم للحسن والحسين, tapi kula gadah duit 6 dirham. Niki kanggo persiapan sarapane Said Hasan dan Husain. 6 dirham niki wau hasil jual beli sing ngedolak, sing aku dodolane Salman Al Farisi. Salman Al Farisi niku kerjane dateng Kiai Fatimah. Mulane Salman Al Farisi niku wonge wireng, mesti kaya kula ngaten iki, wireng ten. Ah, niku kerja damel tenunan kalih Kiai Fatimah, terus didol kalih Salman Al Farisi oleh duit 6 dirham yang siap, yang sedianya untuk persiapan sarapane Sidina Husain lan Hasan. Karena Sidina Ali waktu niku lapar, terus dawuh, "ناولنيها." Wis, sampean kekno aku. Gawe sarapan. Terus mari ngoten oleh duit 6 dirham, Sidina Ali budal nang pasar karepe golek sarapan. Lho, golek sarapan niku tibake nang dalan niku ketemu karo wong jaluk, wong kemis. Lek jaluk niku dengan nama Allah. Dawuhaken, "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له." Sapa-sapa gelem ngutangi nang Pangeran akan diberi pahala yang berlipat ganda. Lho, Sayyidina Ali Karramallahu Wajhah yang memang ketika mendengarkan ayat Allah niku gemeter didhawuhi dengan pakai Al-Qur'an, beliau boten kiat, akhirnya duit 6 dirham diparingaken pengemis. Malah diparingaken, mantuk ra ndek apa-apa, awak lesu sik luwe, terus duit 6 dirham ilang. Ketinggal Sayyidina Ali niku lesu, langsung dari Fatimah nangis. Ditangleti kali Sayyidina Ali, "Ma yubkiki ya binta Rasul, apa sampean nangis?" Terus beliau jawab, "Ah, ma baluka faraghal yadain." Lah, napa sampean niku kok iso kosong tangane? Safrol yadain, gak duwe apa-apa, padahal sampean wis duwe duit. Terus diceritakno kali Sidina Ali kalau memang uangnya tadi itu diberikan pengemis mergo njaluk dengan nama Al-Qur'an. Apa reaksinya Dewi Fatimah? Dewi Fatimah ndawuhaken, "Wa wufiqta, panjenengan oleh pitulung ya ibna Amir Rasul." Niki lek Dewi Fatimah. Lah, umpama arek anak ancap Selopuro misale, duit arep gawe sarapan kanggo gawe anake terus dikekno wong niku, kira-kira respone piye? Wis goblok. Ora diutek. Goblok. Tolol, wong lanang ora goblok ya ngono kae lah ya. Lah ya, wong dhuwit eman-eman digawe anake malah dikekno wong lho, tolol, mikir apa ora lho, ngoten iki. Lek ancap Selopuro. Lah, sing kaya ngeten iki tugasnya Fatayat sing arep dilantik niki, bagaimana biar tidak sikap semacam itu. Lha niku kudu dandani kaya ngoten, ngantaraken dhateng akhlakul karimah. Memang asline wateke kaya ngoten. Nah, terus akhirnya Sayyidina Ali wis meneng ae, terus terus "Aku tak sowan nang Kanjeng Nabi." Biasa niku sahabat niku lek lapar wis sudek niku sowan dhateng Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi niku siap memberikan segala apapun yang ada untuk sahabat, sampai daharan biasa Hurairah lek lak luwe nggih minta Kanjeng Nabi. Niku mboten niku. Mungkin kaya saniki lek ditirokno nang lek lapar nang kiai njaluk mangan, insyaallah kiai yo ngekeki lek duwe. Akhirnya nang dalan ketemu wong Arabi. Wong Arabi niku wong Badui. Wong Badui niku anggun yang arek gunung. Wong ikhlas-ikhlas. Arabi niku tekok nggawa unta dateng Sayyidina Ali, "Ya Ali, ishtariha bimi'atin." Iki tukun 100, bimi'ati dirhamin, selat 100 dirham. Sayyidina Ali dawuh, "Wallahi ma fi, saya gak punya apa-apa." Jadi kon tuku 100 dirham lho, dan duwe apa-apa. La ba'sa bil ajal. Wis masih duit kari-kari gak masalah. Pokoknya sebenarnya tukun 100. Utangan gak apa-apa. Wis lek diutang ya gelem. Akhirnya dituku karo Sayyidina Ali 1100 dirham dengan utangan. Sing Arabi niku wau ngalih, datanglah Arabi maneh. Wong Arabi maneh niku wong nganggur maneh, arek gunung persilan, terus teko, "Ya Ali, bi'ha iyana." Dolen unta iku nang aku. Bikam bi'ta, kelawan pira kowe dodol? Wis karo Sayyidina Ali didhawuhaken, wis tukun bisalasi mi'atin halan, dengan 100, dengan 300 dirham kontan. Karo Arabi langsung dibayar 300 dirham. Geleges wis Sayyidina Ali. Tuku 100 dirham dengan utangan, didol payu 300 dirham kontan. Langsung mulih gemrega seneng krono duwe duit ini kanggo persiapan Sayyid Hasan Husain, wis gak susah maneh. Sedeng dugi ketok gemregah semringah karo Kiai Fatimah nggih dawuhaken, "Ma baluka ya bin ima ya ibna ammi Rasul, wonten napa sampean kok seneng kaya ngono?" Terus diceritakaken lek mari tuku unta 100 terus didol payu 300 kontan. Langsung Kiai Fatimah dawuh, "Qad wufiqta, panjenengan oleh pitulung." Jiwa istri yang salihah, ketika suaminya niku gagal ya tetap memberi dukungan, ketika suaminya berhasil ya tetap memberi dukungan. Ora, "Ora ini aku dikai," ora ngoten. Nah, biasa kan ngoten. Itu mboten. Masya Allah. Terus akhirnya, "Wis, aku rasa syukur, aku mangkene sowan nang Kanjeng Nabi, aku tak sowan." Beliau berangkat datang Kanjeng Nabi. Pas Kanjeng Nabi waktu niku medal saking masjid, ketok Sidina Ali dugi, Kanjeng Nabi langsung bujeng mesem. Bujeng terus dawuh, "Ya Ali, ukhbiruka am tukhbiruni? Sing cerita aku apa sampean?" Iki bingung Sidina Ali, kok konangan pisan. Ayo, sing cerita aku nopo sampean? Sayyidina Ali ya jauh langsung, "Bal anta ya Rasul tukhbiruni," balik panjenengan sing ngabaraken, sing cerita. Terus Sayyidina Rasulullah teko. "Hal ta'rifu al arabi alladzi istaraka alladzi ba'at naqata ilaika wa tarofal wal arabi alladzi istara minka?" Kowe kenal karo wong sing dodol unta nang sampean karo sing tuku nang sampean? Wah, Sayyidina Ali kaget, kaya moro roh Kanjeng Nabi lho, ana wong dodol unta karo tuku unta itu kok endi Kanjeng Nabi lah dia. Iki moro meneng ae, jawabe terus, "Allah wa Rasuluhu a'lam." Allah dan Rasulnya sing luwih ngerti. Kanjeng Nabi jawab, "Ngerti yo, sing dodol unta nang sampean iku malaikat Jibril. Sing tuku unta teng sampean iku malaikat Israel, wa fi riwayatin malaikat Israfil. Sampean ngutangi nang Gusti Allah 6 dirham." Kanjeng Nabi wis ngerti iki bae. Lek ngekei nang pengemis 6 dirham, mungkin pengemis niku ya malaikat. Mulane kaya ngeten iki, panjenengan aja gampang nolak dateng tiyang, aja ngelokno wong. Kadang-kadang sing panjenengan tolak niku pas malaikat, repot niku ya. Nah, akhirnya des pundi? Gini ku kowe nutangi Gusti Allah 6 dirham, setiap 6 dirham dibayar 50, mulane jumlahe 300. Lah, sing tuku unta nek iki, sing dodol unta ning sampean diutangno niku malaikat Jibril, mulane ora usah kok saur misal. Lho, teng mriki. Dari cerita ini artinya sekalipun kewajiban masak, kewajiban dodol, kewajiban apa niku ngurmati nang anak niku suami, tapi dilakukan oleh sang istri, nggak masalah. Demikian pula sampai Dewi Fatimah niku giling jagung niku sampai kesel, ngetokaken keringet. Terus mireng lek Kanjeng Nabi niku angsal jarahan, terus ngedum budak. Ketika angsal jarahan ngedum budak, terus Kanjeng Nabi niku waktu niku terus Dewi Fatimah mireng, Dewi Fatimah niku krono kesel, nyambut gawe kesel, kepingin golek pembantu. Jaluk budak siji supaya iso ngrewangi. Beliau sowan dateng Kanjeng Nabi. Pas Kanjeng Nabi mboten enten, dipanggih kalian ibu tirine, nggih niku Dewi Aisyah radhiyallahu anha. Kali Dewi Aisyah didhawuhi, "Ayahmu saiki gak enek, mengko lek wis rawuh tak sampekno." Saestu. Dalu Kanjeng Nabi rawuh, didhawuhi kali Dewi Aisyah lek kala wau Dewi Fatimah ngriki nyuwun budak, terus panjenengan bagi-bagi budak. Malam itu juga Kanjeng Nabi ziarah dateng daleme Dewi Fatimah. Waktu niku Kanjeng Nabi, Dewi Fatimah lagi sare kali Sidina Ali wonten saamben, Kanjeng Nabi langsung masuk. Coba kita angen-angen, kita pikir kok omahe piye kok sampai Kanjeng